Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak D. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bungah kang tanpa upami dene kula kok saged sak pejagong kalih panjenengan, kula tak duduk Iki saja. ora jagongan iki. Nggih. Iki golek pangan kok jagongan. Ngoten nggih. Lah ya kula saged pinanggih kalih jenengan menika kaya persasat kaya ngimpi, Pak D. Persasat kaya ngimpi. Kaya ngimpi iki piye ta? Nek tiyang ngimpi menika lak adatipun sare riyin. Iki kok kaya ngimpi, Mas. Ngimpi iku ketemune gelo lho. Nggih. Iki kowe ngimpimu lak ketemu aku. Nggih. Pas entuk gawean wayangan ning kene. Nggih. Ngimpi iki aku melek. Nggih. Melek biar loh jebul ora tanggapan gelo kowe. Nggih, gelo. Ning sakniki saya bisa mewujudkan mimpi saya kepanggih kalih sosok maha gurunya dagelan Indonesia. Lah nggih to Pak D. Sosok. Sosok niku jirim nek cara tenggen bahasa Arabe. Sok-sok ki arang-arang iki. Kowe iki ora mung sok-sok, ora mung arang-arang, kuwi blas ora tau ngejak aku. Lah nggih anu soalnya nggih rada awis-awis, tuk masalah nggih awis. Ora ngono ning aku seneng, Mas. Nggih, Pak D. Aku bareng weruh wayangamu terus kelingan dalang yen cukup terkenal juga ning Kabupaten Semarang. Nggih. Kaya Ki Haji Mansur kowe. Kian pini sepo mesti do ngerti penggemar wayang. Wis jan plek kaya Ki Haji Mansur kowe. Napane niku? Duh, sesuai mula diarani Ki Dalang iki jane Kiai Dalang. Kedahe nggih. Nah ning ketelahe Ki Dalang mula dalang kuwi sakjane dalam bekerja selalu siar agama. Mergo mbiyen pancen sing nggawa mempopulerkan para wali. Mula sinebut Kiai Dalang, populere saiki Ki Dalang. Mergo yaine mboten patek kanggo wong salat 5 wektu ora patek to. Ngoten niku napa dos pundi? Yo delalah wae. Nggih. Ya delalah ning pada umumnya dalang-dalang ku ya mengajak ke kebaikan. Gandeng saiki sing mirsani wayang kulit ki sing mirsani multi ras, multi agama, multi wis tetek bengek. Makanya pembawaannya mengambil garis tengah. Nah, tidak meloho. Yen pancen dinggo siar agama. Ning aku seneng dan wah niki bejane kiai mriki iso nonton dalang Ki Bursa iki. Oleh sio-sio Ki Bursa. Jenengmu sapa? Bursa transfer Burhan. Burhan. Nggih. Nganggo nuden ra. Jane enten ning gandeng nek tenggen wayang niku lak kayane mboten luwes melih to, Dik. Mesti enten Ki Haji sinten? Anom Surata. Sing akeh iki mesti dua kata di belakang Ki. Ki Anom, Ki Mantep, Ki Narto. Nggih. Ki Joko. Nah, nggih nek kula masuk Ki Burhanuddin ngoten kan ketok
Terlalu islamik banget kok Pak De. Ning yen aku